kabeh. Sing mesti kowe duwe tondo kita kon. Lho iki kada sing pe rampok. Ini lho Pak. Satu judul bigan. Naben dino iki kok ngrumpuke kanca-kanca. Adat biasane iki nek ngrumpuke iki ngejakne warung, kopi, main remi. Lho iki kok kok gladen terus jane iki ora apa. Ora mung kowe. Ora mung kowe sing gumun, aku yo gumun. Ngono Pak. Kakang Gunung Seco nglumpuk te awake dhewe kabeh sing supaya gladen ning papat kene. Wah, sebabe kok nganti awake dhewe kon gladen. Iki kon ngapa aku dhewe gumun. Ngono. Ning ngene, pirang-pirang dina ora diwani gawean. Nah, iki awake dhewe ngenteni Kakang Gunung Seco. Iya, Kang. Yen Kakang Gunung Seco marut kan kene, awake dhewe takok. Menapa kon gladen terus iki? Apa sebabe? Thank you.
saking galan keplayon wonten satengahing kono tenanipun wonten menapa kanjeng malah tulisan datang Gunung Sejo ing mriki kula saged pinanggih lan panjenengan katemben kemawon kula menika rak kasraya dening ngersa dalem kanjeng Bupati Dirjeng Alim ingkang supados kanjaken kawontenan ingkang nembe dumados wonten ing alas bubuk ing mriku nembe buah geger jebul sesampunipun kula tanjaken mereka mboten namung pekabaran kemawon ing kasunyatan wonten sapelanane para brandal para brayak ingkang gawe geger dene ngamrat anggen kula nembah gawe pun kanjeng Bupati Dirjeng Alim ing supados kendhaken tumindak pakatinipun brandal kala wau ngantos tuwuh peperangan emanipun kakang anggen kula ngringkus sedaya para brandal kula ngasoran kula kalah dados penjelal menika badhe nyepeng wujudipun brandal ingkang medal sak mangke sami mekuwon wonten ing alas leres ing mriku panjenengan asor ing mekaten inggih lajeng kersanipun kados pundi Gusti wedana menapa ingkang badhe kula tampi menawi kula wangsul ing jalek monggo kula mboten saged beto saperanganing para gandar nah kali menika kula nyuwun tulung lan panjenengan redeling panjenengan menika dikalebet kawula ing jalek kok menawi panjenengan kuwi lan saged mendarat para gandal mangke kula ingkang badhe caos atur nesa dalan kanjeng Bupati. Mugi kemawon teges kula menika mboten badhe saged namung kemawon ing manggenipun sak saged-saged kula kula badhe nyepeng wujudipun para gandal Ramila keparang kula nyuwun pamit Gusti Pate padha tegak wonten ing alas menawi ngaten monggo monggo kakang mugi menapa ing kados tenas njenengan saking kasmanipun kados supaya tinggal wujud sing kuwi
wujuding bunga. Sing itu ana ora aku, kowe. Lho, aku engko di penjara, kowe enak-enak. Nang omah lungo dicang sa tumpang. Kowe nyamu pirang-pirang, aku rek ngono. Aku jarak. Iya, ha. Bener iku. Kowe duweni panyokro, kok ngono ora luput. Mergo kurung tan urungo sing brandal kuwi bakal dicenanging aku sing tanggung. Yen ana apa-apane aku sing tanggung jawab, yen aku mulya semono kowe kudu melu mulya. Iku sampeyan iso digugu tenan. Ijole anak bojoku sing nang omah le. Sing tak ugemi kandhamu, yen aku klakon di penjara, aku butuh kowe.